Minta itu dipilah-pilah loh. Ada minta krono Allah, ada krono surga, ada krono pahala, ada karena dunia. Besok nalikane samono pinter jang. Wis mulai iso dadi kiai, iso dadi bupati, iso dadi camat, iso dadi petinggi. Bahkan iso dadi mudin. Hati-hati lo al-kibru, sombong. Rata-rata penyakit kiai ku sombong. Wis surbanan gedhi, juwe nggotan dawa. Mek kocone poco motone bunder kaya setire montor. Wis gak mupakat. Melirik begak gelem lali jaman nok pondok ini ku biyen kancane. Wedok-wedok yang ngono, dadi penggedhe nang sombonge metu. Sifat yang paling Gusti Allah giyak geduko sombong sampai dicap nok dawuhe Kanjeng Nabi la yadkhulul jannah mangkana fi qalbihi mithqalu dzarratin min kibrin. Ora iso mlebu swarga wong sing nok njero atine ana rasa sombong senajan sak gedene semut apa maneh sak kucing-kucing. Hati-hati lho sampean, al kibru sombong iku penyakit paling berbahaya. Wa utai kibru iku antarfa'a nafsaka iku rentong rumongso luweh mulya sira nafsaka ing awak sira to ngangkat nafsaka rumongso luweh mulya luweh mulyakno sira nafsaka ing awak sira ala ikhwani kang ngalahno ing atase kanca-kanca sira sing diarani sombong rumongso dheweke luweh mulya timbang kanca-kancane. Oh, luweh hebat aku, luweh ayu aku timbang awakmu, luweh ganteng aku timbang awakmu, bahkan sing biasa pencak luweh jagoan aku timbang awakmu. Perasaan kaya ngene iki lho Gusti Allah giyak gedugo. Aja maneh karek diangkat tingkatane gek dadi petinggi, dadi polisi, dadi bupati, dadi menteri, kiai pisan karek sombong ndelosor mlebu neraka. Cumane kadek kiai ini menungso kak delosoro, kiai ini malaikat kurang opo, sopo, malaikat Azazil, malaikat Azazil ke malaikat paling pinter, paling khusuk, paling top, jadi pimpinan malaikat pirang-pirang ewu tahun, jadi kiai ini malaikat pirang-pirang ewu tahun, kebleset apa wastakbaro, jadi no Al-Quran yang sombongnya metu. Ana khairu mindu rumangsa kelakuane luwe apik timbangane Nabi Adam sak koncone disot dadi dot. Iblis iki Gusti Allah ngendikono awakmu sak anak turunmu blek gedhuwek tipe tumblek tak lebokno neraka sedaya. Angge sampean iblis iku sapa? Iblis iku pensiunane kiyaine malaikat. Dadi babonane setan murka sombong. Engko nang gek tata pinter dadi kiai sombong. Wedok gek iso bengesan wis sombong. Ati-ati temenan sampean. Gusti Allah gak geduga sampean disot calon neraka sak anak turun sampean. Kenek sak anak turune murka sombong. Kiai larangan keras sombong yo. Aja petitah petiti temane dadi kiai. Surbanan gedhi. Surupan limo di orang dari siji kata yang dasi kuat di sandas kebu watata adom alaihim wataro watata adom rumong somulyo siru alaihim ngalahno ingatasi ikhwanika rumong sageng rumong somulyo aku paling mulyo mulko turun pak lurah meletemu kayak turun pak lurah biko petita petiti. Nok pondok dipadak no masih anak menteri ono si mondo nok kene be anak pak cari podoai wae sembayang jejeran sing teko dhisik dibongarep gadek pilih kasih dilatih supaya dadi wong sing anak wong sugih anak wong kere podoai nok kamar ya turu jejeran sekolah jejeran gadek dipilah-pilah ini anak orang kaya ono sing sombongnya setengah mati
wong Lamongan mau Jakarta kono anake sekolah tak takoni jari sakulan 15 juta bayaran iso apa paling boleh anak bisa lah yo sakulan bayar 15 juta hantu kono semen gemeng maju tak metangkring dur suargo padahal tak delok tak cek podo ae sing diulang nampe lah apa marok kono gayane kaya kaya ini sekolah sakulan seketew banteri setengah mati yo 15 juta wataro annarudakalan ngerumangsani sapa sira ngerumangsani sapa sira annarudataka sak temene derajat sira fauqarudatil muallimin sak duwene tingkatane wong kang padha ngulang-ulang kabeh jopisan-pisan sampean muga anake kiai anake petinggi anake polisi malah rumangsa derajate luwih mulya timbang gurune ayo ojo cah biyen tau ana cah pak guru dipisoi wali murid polisi dadi komandan anake sekolah nok kene ayo eling biyen iko sekitar berapa tahun yang lalu pak guru dipisoi ape dilaporno polisi ape ditekakno polisi sak trek ya gorene aku diceritani bareng komandan mau madep rene anake sekolah nok kene tak pendelii sampean aja ngomong ngono sampean ngomong jarape nekakno polisi sak trek digorene mergo anak sampean ditempiling pak guru nih meneng bae aku kuoso nekakno menteri pimpinan sampean kapolri teko rene sing gepuki sampean tak ngono ngono tak lapor ta sampean reng kapolda gak pantes dadi polisi anake dikampleng pak guru nih gak tak ngamuk apa nak kakno polisi nak trek gorene jarine sampean tak kakno saiki ngetak obong nok kene gak peduli sampean polisi yo ngono gak apik ngonang sampean bisa dadi polisi ngono ayo iya yo petita petiti itu mana dibedil gedhi ngene mati yo dipendem nok kuburan diungkusi kok repot gak karuan iki lho aja rumangsa dumane aku anake kiai dumane aku anake penggede nok pondok rumangsa mulya tidak sama pape podo wa fadluka kot wasola utai keutamaan sira kot wasola teman-teman tumeka apa fadluka ila hadin niyah maring pelanggarane notok rumangsa samar pinter oleh S3 male petita pediti gak gelem kerja saiki jarene wis mulai mahat ali gak gelem gawe iya ta Ma'ahat Ali malah kanggo contoh lho kudu ngudek luloh ayo nggawa cetok mergo apa calon kiai ngersi apa-apa jumusan sekolah calon kiai tambah pedita-pediti sing ngulangi sopo wedok-wedok itu diteni sopo sing melok sekolah calon kiai kudu siap melarat untuk kepentingane umat aku turun ngono jari pak apa biar nasari mergai panah wis melok maat ali gak gelem mergawe aja ngono mergai ku anda pasor supaya saman besok iku gelem ngeladeni rakyat ngeladeni santri ini biar nanggis sampean tambah buruh nyapu no pondok kuil bendino tak sapo nih oh nyatane saiki iso ngulang sampean pada biar cekalane sapu biar mondok iku melarat cape padus ngiseni dhisik gak ana sanyo nek gak ngiseni gak le adus ape mangan ngliwet dhisik golek kayu aku biyen niku pinggir barongan oleh kayu baru ngliwet meruntus oleh kayu baru mangan sampean arep mangan mangan ae fatuhati ikhwanaka mongko ngomongi sira ikhwanaka ing kanca-kanca sira bil ghaldati kelawan keras atau kasar wal dodoti bil gidoti kelawan keras wal fadodolan kasar gak toto iso ngaji bu omongannya kasar mbak nyuting nyuting kaya apa kiai kok keras kasar omongannya nyuting nyuting motone mendelik kaya moto golok kiai model apa itu gak boleh cah kiai kutu ramah tamah omongannya sopan santun sing halus gak ono ajaran Quran maupun ajaran hadis kok kiai banyu pendelak pendelik nyudang nyuting mek kerenge setengah mati dilatih mulai saiki lho kumpul kanca pirang-pirang
sing sopan santun, sing keras-keras iku lho, dilatih alon-alon. Latihane kaya apa? Nek ana bocah sombong, contohnya wedok bocah sombong, melete, pedita-pedite wedok. Latihane carane gampang ya. Ngene kapan ana WC kotor diresiki. Kosok-kosok-kosok. Iki ngelatih supaya sampean cek sopan santun. Sing ngising kancane sampean sing resiki WC-ne. Sing tak resikane WC-ne, tak gosokane. Sampean lali tak Imam Ghazali. Imam Ghazali ku yo ceritane nok kitab Ikhya iku. Imam Ghazali iku duwe kakak. Lah Imam Ghazali toko pondok pinter setengah mati. Warang pinter setengah mati nok omahe ditugasno kanggo ngimami masjid nok pondoke. Lah kakak iku lho gak gelem makmum dari nggone Imam Ghazali. Nek di Imam Ghazali kakak gak gelem. Imam Ghazali lapor ing ibuke, "Ibu, ana apa Ghazali? Kakak kula niku lho. Kok nek kula ngimami mboten gelem nganut ten makmum kula. Saman sanjangi kakak lak gak rukun kalih dulur." Sik tak takonane, kakak Imam Ghazali ditakoni, "Nak, mbok yo nek adikmu Ghazali dadi imam, awakmu kok melok dadi makmume? Mundak katoke wong gak apik, gak rukun sak dulure." Kakak Imam Ghazali ngendika, "Bu, wong praos kula adik kula Ghazali iku gak menungso. Nek kula asin ndase kaya kebu, ndase kaya macan, kadang ndase kaya celeng, mosok kula badhe sembayang diimami menungso ndas celeng, ndas kebu. Temen Bu, mata kula kok katok ngoten iku kek nopo? Gusti Allah gawe kula kok ngeten iki." Wis, dalune Imam Ghazali sing sek nom-noman pinter setengah mati dikandani ibu-ibu, "Nak, ujare kakakmu iku nek masih awakmu ngimami iku ndas kebu, kadang ndas celeng, kadang ndas asu. Lah to kaya apa kakakmu ape duwe imam ndas asu, ndas celeng, ndas kebu, ndas macan?" Imam Ghazali gak iso turu suwengi. "Denger-denger kakakku kok iso ngono ya." Esuk-esuk ngambung dengkule kakak, "Kak, sepurane kak ya, sampean kok iso katok ngono ku biyen meguru nok ndi kak?" "Meguru iko lho ana nggone cara saiki tukang dandani sandal, tukang dandani sandal pinggir dalan iko lho." Imam Ghazali langsung budal nok kutha Irak kono ana wong tukang dandani sepatu, dandani sandal, jahit sepatu, jahit sandal, wong wis tuwa. Imam Ghazali ngrempo-ngrempo njaluk dadi murite. "Lah iya awakmu pinter setengah mati, iso khutbah iso apa? Kok ape meguru ning aku, ape belajar gawe dandani jahit sandal ta? Aneh-aneh wae. Pokoke kula sampean ulangi, kersane kula iso kaya kakak kula. Nah nek kok ape meguru ning aku sesuk rene yo. Esuk mulai ngaji nok kene." "Nggih." Bari Imam Ghazali sesuke teko. "Dulang nopo kok nak ngurin omah? WC ku beke kok nanti kerui ke ngaji pertama kali nak ngurin omah WC ini bekongkan kerui barang dikerui nggak pacul karo nggak sekrop dikurasi." Tukang dandani sandal teko, "Eh Ghazali, sombongmu setengah mati wong dikongkan kerui WC karek nggak sekrop nggak pacul, tanganmu gimana? Sombong." Langsung Imam Ghazali tangane dikengerui. Dari itulah Imam Ghazali mari ilang sombongi rumong sopintere sampai tadi wong paling pointer sak donya sing kitape tandingane ora ana ben esuk diwaca ter radio Persada iku karangane Imam Ghazali, wong makrifat katok dengan mata hati. Lulusé meguru nguras WC. WC ini kiai ini, ayo lanang-lanang itu sing sombong-sombong belesek na WC kan? Oh, petita, petiti, jika anak emo lekat, mana iwak jan, wak ran bewak sombong, gak kaya menungso. "Wata ajab binasika lan nyombong no siro kelawan awak siro,
Rumongso aku sopo. Wah belai jangan sih kaya ngono iku. Kalau ayuku kaya Dewi Sinta, gagahku kaya Gatot Kaca. Wah nang bongko. Watang tar biharika lan kebucuk siro biharika kelawan tingkah siro. Sama lali nek sama niku sopo. Wah wampe mati kakean cekro. Dah penyakit paling berbahaya paling Gusti Allah gak geduko sampai diancam gak bakal iso mlebu swarga sombong. Sombong iso diilangi liwat latihan. Mbek sepedaan motor pe ketara lho. Kalau sepedaan motor ku weng berarti sombong. Sepedaan motor etek berarti gak sombong. Wis titeni ae. Oke dibiji bagian keamanan dibiji yo karena sepedaan motor nyerupono weng berarti sombong neroko panggonane brek mati neroko ada etek gak sombong brek mati swargo gampang nih tenane ke sepedaan motornya durung teko pakeane madorul kibri bahaya neng sombong to resiku nih sombong. Sombong itu ada resiku nih yang gede nih setengah mati resiku nih apa resiku nih anal kibro saat temennya sombong yak sibuk kenekaken apa sombong almakta ing bendune Gusti Allah sombong iso nekakne bendune Gusti Allah. Gusti Allah muring-muring banget, kuweting banget, gak geduga banget nek ana wong sombong. Quran hadisnya lengkap ya. Wayam nak lanyega apa kibru apa sombong minat ta'alufi songko kasih sayang welas asih. Wa mahabbatin nas lan seneng karo para menungso senenge para menungso sombong iso nggarai apa gak iso rukun bebarengan gak iso saling podo seneng-senengan delok mergo wong sombong gak duwe kanca gak duwe bala sapa gelem kancane wong sombong wakti romila mulyakno malang nas. Ya gak gelem mulyakno ring kancane akibate dheweke gak dimulyakno kancane wong sombonge setengah mati. Pedita-pediti dumane dadi abri. Ampe la opo. Kene iki ndelok filme tentara Amerika tak wasi ae tengah wengi waktu perang. Nggone Afghanistan, wakai sing mati gelut sak kancane, saking pegeli atine, paten-patenan sak kancane, saking pegeli. Lah iya kok seneng dadi tentara. Bab iku Amerika sampe wajib militer. Nek gak diwajibno gak gelem dadi tentara. Wong Amerika pinter. Kok dadi tentara iku melarati setengah mati. Mau tengah jaten bedil-bedilan kadang dibedil kupingi bareng mau Indonesia daftar tentara bayar 100 juta bodoh banget Indonesia. Singapura wajib militer nek diwajib nomoh daftar tentara wong daftar tentara saking bodoh nih bayarannya murah terus oparannya itu penggaweane melarat tapi penyakit sing paling nemen sombong nek dadi tentara wis sepatunan sombong gak iso mlebu swarga sombong ayo sapa dadi tentara kare sombong sakno disaduki umane biyen dadi babinsa ya dicak neraka sak anak turune iki lho penyakit sing paling berbahaya iku sombong sakane wong dikampleng liman yatasifu liman kedue wong yatasifu kang kasipatan soman bi kelawan kibru wong sing anduweni sifat sombong roto-roto begitulah angel dijak toleransi angel dijak urip bebarengan angel dheweke mau dijak
bareng-bareng mikir apa mulko sombongi kaya-kaya aku paling mulia padahal Gusti Allah gak geduga. Lah kena apa Gusti Allah gak geduga wong sombong? Wayu jibulan nekaaken apa kibru apa sombongu ittifaqom ing sepakate atau kompake nas. Wong sombong gak iso dicak kompak bebarengan. Ndak mau kaya kena dhuwur dhewenan, kancane kerja bakti dheweke mangan jajan marek lungo kursi, ana sing ngono iku. Endi bocah saiki? Ayo. Ngacung kancane kerja bakti lho kok mangan jajan lungo kursi. Wah, kaya anake malaikat. Wane wajan ae sing ape mati. Wayu jibu ittifaqahum ala adahu ing atase pilarane mano wa idlalahu lan ngesorno mantong ngino-ngino mane kene watahkira lan padha wae maknane wa idlalahu lan ngesorake man watahkira ngino-ngino man maknane padha kabeh wa ihana taulan ngeremehno man. Wakhir manahu lan kalingan kalingamen man mingkuli khairin songos kabeng kebagusan kalingan man songos kabeng kebagusan wa fadlin lan keutamaan wa syarofin ya kamulian. Wong sombong iku lho wis saman delok ta bakal dadi wong ino wong asor. Wis tah gak akan jadi wong mulya donyane sampai no akhirate mergo sombong. Wong kabeh padha gak geduga. Tangga-tangga gak ana sing mara mergo apa sombong. Angge sampean sombong nek donya wis digethingi wong akeh. Gak ana sing ngarepi. Mergo petita, petiti. Wong sak desa padha gak arep sedaya. Bareng nok dalan montore kecepret gak ono sing gelem nulungi kapok kapok lapok sombong lho ngene iki lho gek nok donya wis dihina-hina gak karuan nok pondok ganti kanca lho ngono kok disenengi sing paling abot besok gak iso mlebu swarga sombong kudu dilatih latih latih. Pak lak dungane apa supaya sombong iku ilang? Dungane nek pake surat surat kul huwallahu ahad Allahu somad ben ping telu moto diremno tarik napas panjang moco mane kul huwallahu ahad ben ping telu moto diremno tarik napas panjang kulu sing saman waca aurane aja nganti munggah ditarik maneh mleburing irung mleburing paru-paru sampai iso dadi sifat sampean sampai ilang. Bila perlu ben ape turu sampai turu mocane kari turu karo lungguh gak apa-apa. Nek pake sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ben ping telu tarik napas panjang utawa ben ping pitu tarik napas panjang kene nek kulune sing apik ping telu nek sholawate ping pitu aurane sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sinari putih gemerlapan aja nganti munggah ditarik lebono irung paru-paru sampai iso dadi sifat sampean malah sampean sinari putih malah gak sombong petita petiti ku obate carane ngobati sombong kok sombong dicapno donyane bakal sengsara gak duwe kanca bisa akhirate panggonane neraka gak iso mlebu swarga sapa wong sombong. Fal ujubu tae keanehan aneh kulal uju sekadik sekabian keanehan jadi wong juga aneh bin ajaib ajaib itu cara jauh aneh cara Arab aneh setengah mati sopo sing aneh setengah mati miman songko wong yatasifu bil kibri
kang kasifatan man bil kibri kelawan sombong. Aneh bin ajaib no ono wong sing sifate sombong. Lho wong sing sifate sombong ma annahu satane sak temene man lawin aun sofa lamun sadar sapa man lamun insap man insape sadar laro ayatene ningali man anna amrohu sak temene asal usule man urusane man asal usule man iku nutfatun banyu mani madhiraton banyumani madhiraton kang kotor yang gigok namanya madhiraton wa akhiru tai pungkasane manjifaton iku buatang kodhiraton kang kotor lah iyo kok pedita-pedita sing wedok wedak ewe kandelis tengah mati durung bengese durung alise sing lanang yang ngono peteta petete lali ta sampean niku sampean asal usule bahan bakune apa ayo banyu mani sing kiter-kiter kaya kanji lho nek pitik sik lumayan bahan bakune saken ndok digodhok sik enak rasane bahan baku sampean banyu mani doyan sampean digoreng no banyu mani ya yeah. Oh asale banyu mani sing kiter-kiter rambune wamis kotor setengah mati ngalor ngidul saiki gembol taek ayo sampean gembol apa jur weteng gembol taek sampean no gembol taek weteng sampean isi apa asale banyu mani ngalor ngidul gembol taek basine setengah mati bisa nek wis mati dadi buatang Masya Allah batang paling basin batangnya menungso omane sing lemu-lemu tua mbak basinnya setengah mati sing kuru gak sepiro lu ngono kok petita petiti wasale bahan baku ini kok banyu mani besok nalikane mati tadi buangke sing basinnya setengah mati saiki ngalor ngidul gembol tai lah kok melete sing pok gul-gul no opone ayo pengesi lanang apa nih menungso menungso diwasi talawak sampean diangen-angen sing dawa nek sampean teman-teman akali sempurna wong nek kapan ngrumangsani ngono sungkan ah ape sombong karwane wong ayu sombong sotok pantes kadang elek ndek pesek wireng pisan kaya buta nang diwedhai putih nang sombonge setengah mati iya iya iki menungso tak jerangkong iki kok ana nene kok gak rumangsa mbok ya nang apa ngilu tang ngilu nggone jero kamare wedakene ilang rupane persis kaya dandang nang sombong menungso menungso kala syair ngendika sapa penyanyi ajib itu mimmujibin bisuratihi wa kana bil amsi nutfatan madhiratan ajib tu gawok ingsun mimmujibin sangka wong kang padha gawok-gawok no ya kena ndel-ndel no nyombong-nyombong no arane mukjibin bisurati kelan rupane mukjib gawok ya nek ana bocah wedok wok sing nyombong-nyombong no ayune aku paling cantik di dunia sing lanang saya paling ganteng di dunia pok sombongmu diangen-angen ta menungso masih kon ayu kon ganteng wakana bil amsilan ono sopo mu'jibin bil amsi wingi ne nutfataniku banyumani madhiratan kang kotor sama niku bahan bakune teko opo banyumani ne bapak sampean losok no rimbok sampean kiter-kiter kaya kanji sing gak pahit didol amisi dudu-dudu wong bahan baku ini toko banyumani kok melete menungso menungso lali asal usule masih dadi abri nggak bedil sing gedini setengah mati wak barisi kaya-kaya asale toko apa kiter-kiter banyumani wikok pedita-pediti wafi khotin
Ala niku ing dalem menesi suke ba'da husni surati sause bagusé rupane mukjibin. Saiki lak sampean gagah. Saiki lak sampean ayu jajal. Besok ini kapan wis mati? Apa laopo sampean? Apa mati kabeh kakean pola? Sakmene akeh kabeh antri tinggal siji apa mati. Ono bapak itu korene nangis nangis pak pak sah murid kul as anak kulo biar santri sampean pak daftar pegawai negeri wis ketimo ten Surabaya pak lah kok dadaan kayak nopo pak kersane Gusti Allah kecelakaan pecah nah. Ini diundang atang pulau besok itu nggone Lamongan Kidul kono biar murid kene wis ketompo dadi pegawai negeri dinas nok Surabaya kecelakaan mati wedok pisan bapaknya nangis nok ngarepku sampun kudu teko pak besok patang pulau temenan kulo jaga-jaga no pak jane aku ora males go nok Lamongan Kidul dalane elek nok kono aku rasa-rasa no tapi demi santriku dalan elek-elek didik tak paranane sakno bapaknya nangis wis dadi pegawai negeri biyen santri kene lha kok dadakan kecelakaan mati iki lho wa fi ghadin ba'da husni suratihi yasiru fil lahdi jifatan qadhiratan yasiru bakal dadi sapa mukjib dadi apa besok fil lahdi dalam luang landak ya sing diketuki kanggo mendem sampean jane luang landak masuk bahasa Jawa ning ngono iki dadi-dadi jifatan iku bangke jare wong Jawa batang kodirotan kang kotor banget kabeh cawedok sakmene akeh gak ana sing gak apa maneh sing lanang tambah disiki ape la apa ditandur tinggal siji nok kuburan diuruki kerutu eling tah wedok saman bisa digotong dilebok no luangan diuruki loco pedita pediti wape diuruki ditandur ojo mana karek nandur bocah wedok apa mana sing lemu gak cukul nandur jagung be cukul saman ini bibit ben-ben ditandur enggal siji lah tanduran itu seje benihe seje cecukurane nandur jagung iso dhuwur ngono bibite jagung nandur semongko kliwer-kliwer ngono iku nandur witiringe iso guwedi kaya ngono iku saman ya ngono iso cukul ape eleke cukul sampean gumantung ape eleke kelakuan sampean saiki nek iso dadi witiringen langsung kok wedi padahal beniringen cuwili gak ono sak menir iso sak mono gedene jagung ya lumayan wa iyaka ayah milaka wa iyaka wedya sira ati-ati temenan to hati-hati temenan ayah milaka yang tondorong ka ing siro alal kibri ngatasi sombong ulu wayadika wanufudu amrika wakasratul madihi nalaka ulu yadika apa luhure kekuasaan siro hati-hati lo jangan di saman sombong ke rumong sohwa dadi wong mulyo dadi camat, dadi bupati, dadi kiai, malah sombongnya setengah mati lele. Adek numpak motor dikawal tuit dah, kaya malaikat ya. Masih ngono, kuwate dibedil londo, gak dibedil londo dibedil malaikat ya mati. Kaya apa boloku biyen sing tak eman-eman tau dadi wakil bupati, zaman kene sik parek. Taruh Lamongan biyen lo tak eman-eman dadaan gak dadi oleh gak sampai rong tahun mati padahal umure tua aku sak kapoke
wakil bupati biyen nok Lamongan wis mati padahal runtang-runtung. Aku eling nalikane pas nyalokno dadi wakil bupati gak dadi. Oleh sak minggu aku diceluk ring omahe. Dipaksa Pak Camat kon ngajak aku ring omahe. Aku ring omahe nangis nok dengkulku, Pak Gopur bener sampean. Kok aku nurut sampean gak melarat kaya ngene, Pak? Tek duit pirang-pirang oleh rong tahun mati. Iya ya, kancaku nang wis mati padahal tau dadi wakil bupati. Iki lho, ya ngene iki donya, donya, donya. Mampir mati kakean pola kakean apa wanufudu Amerika lan suksesi urusan siro sama bisa sukses iso ngene iso ngono nang sombongnya metu mereka sukses oleh S3 di umum no kakaruan tingkah polae ayo wakak serotul madihina terus langsung madihina saat lan akeh wong kang padha ngelem-ngelem kabeh laka marang sira ngunang sama dilem-lem oleh S1, S2, S3 kadang oleh S yo jadi tasakuran-tasakuran parah tambah gare sombong pedita-pediti wis teko nek iso matur kasun ring Gusti Allah sedekah semen wis ngakeh masjid langgar madrasah gak usah diberkat ke wedi-gedi wadahnya api setengah mati iwak enak setengah mati sing diundang wong sing wetenge gedi wong kere gak dikei wak tambah kualat dunia akhirat wal mutamaliki na ilaika lan wong kamu kemerubut kape ilaika marang siro misione samet bolone akeh saman kape dadi penggede sama nih so ngulang ngaji sopo hati-hati nang penyakit metu penyakit opo sombong penyakit iblis sih sing Gusti Allah gak keduga begitulah roto-roto hujate menungso itu mergo sombong kala syair ngendika penyanyi ya jahilan warahu ifratu madihihi layak liban jahluman atrokail muka bihi apa kok gadok ya ya jahilan wong bodoh bodoh menungso kok bodoh lewa-lewa wong bodoh wong bodoh gharahu ifratu matihin bucuk ueng jahilan ifratu matihi apa banget wong kang ngelem-ngelem jahilan nek sama dilem-lem wong wok ayune yo kaya Dewi Sinta wok gak mumpakat dikai duit sing ngelem bodoh banget lali nek jero tengah isi apa engke iso hafal alfiah be oh dilem wah inilah hafal alfiah seneng setengah mati durung hafal Quran durung hafal jaran ucul wah kilah roto-roto wong tertipu gara-gara dilem-lem perasaan dhewe ayu padahal elek setengah mati ono masih dilem Masya Allah Alhamdulillah entut sampean wangi nih setengah mati wong dilem tuh te wangi nang seneng matur kasuhun mari dia yang cepi wong setengah gendeng tak lem entut te wangi nang seneng layak liban jahluman atroka ilmu kabihi layak liban ojo ngani mbucuk temenan jangan sampai saman tertipu layak liban ojo nganti ngalahakan temenan bucuk ngalahakan bina. Layak liban ojo ngalahakan temen ngono jahluman opo budune wong atroka ngelem-ngeleman ka ing siro ojo nganti sampean tertipu gara-gara dilem-lem wong sing ora ngerti apanya gak ngerti kok perasaane sampean pinter padahal sampean bodoh perasaane sampean wong apik kelakuane padahal nakali setengah mati sampai diambung-ambung dengkul sampean padahal sampean dosane numpuk gak karuan jangan tertipu mergo dilem-lem wong pirang-pirang ilmu kabihi asna wa qala bila ilmin
utai ilmu sampean bihiku kelawan man sampean sing ngerti lho. Kono lak gak ngerti ngelem-ngelem sampean perasane sama nong pinter ngaji padahal gak iso apa-apa. Mergo topo mondok 5 tahun. Wo iki sawangane pinter padahal nomor turu wae. Gak tangi-tangi sampe lemu-lemu. Mulai gayane kaya pinter ngaji padahal gak iso apa-apa. Asna ngelem-ngelem sawaman waqala lan ngucap sawaman bila ilmin tanpa pengertian. Akhato bi kang wasane apa ilmin bi marang man. Mereka ngelem-ngelem sampean ngomong ini ngomong ngono ring sampean mergo gak ngerti. Nek sampean iku wong bodho. Gak ngerti. Nek nang jero weteng sampean ana kotoran mergo raine wedaan, oh dilem ayune setengah mati. Nek sampean dieling lem ayu ilingo. Nek jero weteng sampean ana uya sing pesinge setengah mati, menungso. Wa anta utai sampean aklame kuwi ngerti. Sing ngerti kan sampean. Temen ta sampean dilem-lem jare pinter-pinter iku. Engko nang omong kosong cerita bohong. Sampean gak iso apa-apa. Nang dilem senenge setengah mati. Wa anta aklamu bil mahsuli. Lawan barang kang dihasilno min raibi sanga mamange man mau. Mereka sik ragu tapi sing ngerti kan sampean. Sing nganti sampean seneng dilem-lem lan sing ngelem gak ngerti sejatine perkara nek sampean iku bodho gak iso apa-apa. Bal awit nafsaka. Al ausah al mamduha bal awit balik biasakno sira. Bal awit balik biasa no siro nafsa kaya ngawak siro al ausof ing pira-pira sifat-sifat al mamduha kang den lem wis dilatih dhewe lah awak iku dibiasa no ngelakoni sifat-sifat sing apik kelakuan-kelakuan sing apik sopo iso nikak sampean sendiri dilatih sing asale sombong-sombong ayo dihilangi biasakanlah jiwane untuk ngelakoni kelakuan sing apik. Wal alfalan wal afalan kelakuan-kelakuan al-latifah kang lemah lembut kelakuan-kelakuan sing kasih sayang sopan santun latihlah jiwane kabeh iku butuh latihan nok pondok tempat latihan bikot innadzuri kelawan ngedoi ngawasi anil madhi songo pengalem-pengalem wadamilan pemaidu ojo ndelok wong liya. Nek dilem wong wah ngene nek paido wong wah ngono ojo latih sendiri sampean kepengin dadi wong apik semua teko latihan kesempatan sampean latihan sekarang ditoto bendino dikandani fa inna zalika sak temene mengkono awit nafsaka nek sampean gelem latihan nglatih awak sampean supaya dadi wong apik yujibu neka akan apa zalik ziyadata syarofika ing tambahe kamulyan siro saman bakal dadi wong mulyo mergo latihan dadi wong sing apik tata kramane wakamalik dibarika yujibu ziyadata syarofika wakamala dibarika lan sempurnane iktibarika kok cara saiki apa iktibar iku jarung pion mana kawilang-wilang mana asli iku ini bahasa sekarang apa lakon-lakon siro sampean dadi wong sing sempurna lakone mergo apa lho malah dadi wong sing apik tata kramane bagaimana caranya liwat latihan.